Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh ingkang sangat kawula mulyakaken, para jamaah sedaya, para pemirsa sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken. Alhamdulillah dalu niki kita sedaya dipun paringi pitulung kalih Allah saged rawuh wonten mriki majelis. Mugi-mugi rawuh kita estu-estu pinaringan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Rawuh kita dados lantaran kita dipun paringi keberkahan umur, keberkahan rezeki, dipun kumpulaken kita di tempat niki, di tempat yang mulia niki. Mugi-mugi mben teng akhirat kita dikumpulkan malih di surganya Allah bersama orang-orang ingkang kita cintai. Allahumma amin. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, nggih rada napa nggih kula eling niki wau lho, wonten begitu medal wonten napa une napa niki wau, bakpo napa-napa nggih. Nah niki kula inget wekdal maos niki wonten singen wekdal zamane Kanjeng Nabi, salah satu ayat ingkang turun dingene tenggene salat tenggene surat Jumuah niku nggih. Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Al-ayah nggih. Nah, di ketika Kanjeng Nabi wekdal niku khutbah. Waktu Kanjeng Nabi niki khutbah, niku pedagang-pedagang dari Syam niku dugi, dari Syam niku dugi. Lah teng niku begitu dugi, orang-orang niku yang mendengar ada pedagang niku dugi, niku langsung melayu padha metu. Nah, niki wau jenengan kok mboten padha medal ana wong dodol. Nggih. Niki padha medal. Padha medal teng riku niku memang menarik. Jadi pedagang-pedagang teng Syam niku kalau datang membawa dagangannya, niku promosinya tidak sekedar pokoknya dodol tok, juga ada biduan-biduannya. Jadi wong-wong niku seweneng. Jadi padha metu kabeh ndelok teng riku. Bahkan teng riku tertinggal tenggene masjid niku bersama Kanjeng Nabi niku cuma sekitar orang 12. Nah, orang 12 niku akhirnya digawe hukum bahwa Jumatan niku nggih, sebagian qaul ada yang menyatakan bahwa Jumatan itu sah meskipun cuma orang 12. Sebagian qaul mengatakan demikian. Nah, niki wong-wong padha metu karena ada niki ada napa pedagang niku padha metu. Terus wonten Jumatan tangketi kali Kanjeng Nabi. Napa awak mau kok padha metu? Kok padha metu ana dagangan. Nggih anu Kanjeng Nabi, nggih pinter jawabe. Lek Jumatan ngrungokaken jenengan niku lak ben Jumat kula. Tapi lek pedagange dugine mboten mesti, ya setahun pisan. Makane kula napa jenenge medal niki wau polahe napa pengin nekani niki nekani napa pedagang Jumatan lek ben Jumat lak ketemu jenengan kula. Sampai wonten sing ngoten niku nggih. Nggih niku nggih wonten sing ngoten. Nah, pun. Dadi niku nggih niku salah satu asbabun nuzul surat Jumuah. Nggih memang ayat niki sebenarnya juga memberikan napa memberitahukan kepada kita bahwa memang ada napa di dalam ekonomi itu ada pandangan ngeten. Di mana ada keramaian, di situ ada potensi ekonomi. Jadi teng kan hari Jumat itu kan tempat berkumpulnya orang. Sehingga teng niku para pedagang niku datang teng niku. Kenapa? Karena di situ hari Jumat orang Jumatan wae wong kumpul. Lah, ayat niki menunjukkan bahwa di mana ada perkumpulan, di situ ada potensi ekonomi. Makanya sajane wong-wong dagang nok ngene tahlilan bareng ngoten niku.
Dagang tahlil akbar bisa kata wong dodol nggih. Niki kira-kira wong-wong ki paham karo ayat iki. Kira-kira paham karo ayat iki sehingga mereka itu mendatangi perkumpulan untuk nopo? Karena ada potensi ekonomi teng riku. Nah, niki Islam niku sakjane nggih mengajarkan ngoten niku. Ada potensi ekonomi di perkumpulan. Pun. Para jamaah sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken, tasih berkaitan kalian napa? Berkaitan kalih jenazah. Berkaitan kalih jenazah. Di awal-awal niku napa kita membahas masalah napa ruh nggih, membahas masalah ruh. Teng riku mangke orang yang sedang dirawat, jadi jenazah yang dirawat niku sebenarnya juga merasakan sakitnya ketika orang niku dirawat dengan cara yang tidak baik. Lah mangkane al-aula yang paling utama untuk merawat jenazah itu adalah warasahnya, ahli warisnya, keluarganya. Di keluarga itu mempunyai rasa yang lebih sayang kepada orang yang meninggal. Dadi lek anak mestine luwih sayang ning gene wong tuwa. Suami lebih sayang kepada istrinya daripada orang lain. Sehingga lek mandikan jenazah, merawat jenazah, niku lek keluargae dhewe niki pasti lebih baik. Makanya di situ dikatakan al-aula yang paling utama untuk memandikan dan seterusnya niku adalah keluarganya sendiri. Nah, di samping ngoten bahwa ruh niku, apalagi ruhnya Nabi niku atau ruhnya para wali niku masih bisa memberikan manfaat kepada orang-orang yang masih hidup. Mangkan lihat tengene Quran kan ngeten. Tengene Quran niku kalimatnya Rabbana ya apa niku? Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatslu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Ngoten nggih teng Quran niku bahwa Kanjeng Nabi, arti para nabi atau Kanjeng Nabi khususnya niku diutus membacakan yatslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab dan mengajarkan kepada mereka kitab. Lah teng kalimatnya pakai fi'il mudhari yuallimuhum nggih. Yatslu alaihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmah, menggunakan fi'il mudhari. Apa maksudnya fi'il mudhari niku? Fi'il mudhari niku berlangsung terus-menerus. Lek teng bahasa Inggris jenenge present continuous tense. Ngoten nggih lek boten salah nggih. Nah, sing eling bahasa Inggris nggih. Niku kan terus-menerus. Artinya napa? Nabi niku terus-menerus mengajarkan Al-Qur'an. Makanya para orang-orang soleh, para kekasih Allah, itu meskipun mereka kayaknya sudah meninggal, tetapi mereka seringkali masih mengajarkan. Makanya banyak cerita-cerita para ulama, niku sing mulang, wong sing wis sedo. Kadang-kadang wonten niku ceritane sing belum lama sebenarnya, menawi Ustadz Khairon Bangil niku putrane niku lek pas mulang kok mboten paham, terus kemudian beliau niku sare niku diimpeni diulang, sing ora paham niku sing diulangi. Nah niku Imam Ghazali niku ketika menulis hadis niku beliau ini hadis ini memang benar sahih atau bukan, niki memang kalamnya Kanjeng Nabi atau bukan, niku nggih langsung tangkep ing Kanjeng Nabi. Bahkan lantarannya mudah sekali ditulis. Lek diambu kok wangi, iki kalame Kanjeng Nabi. Lek gak. Ngoten niku omong Ghazali. Banyak sekali ulama-ulama yang seperti itu. Mereka meskipun sudah meninggal para ulama itu, mereka masih bisa mengajarkan kitab sama dengan Kanjeng Nabi. Itu ketika meninggal niku tetap bisa mengajarkan. Kados contone Said Ali Al-Maliki nggih.
Syed Maliki yang kita biasanya kenal Syed Maliki. Niku untuk urusan banyak hal, niku langsung konsultasi datang Kanjeng Nabi. Jadi baik yaqdzatan au manaman, baik dalam keadaan napa jaga ataupun dalam keadaan tidur. Beliau sering mengkonsultasikan banyak hal, termasuk santri iki arep napa diterima pokak mondok dik kene, ngoten niku langsung konsultasi datang Kanjeng Nabi. Nah, niku Habib Umar Tarim niku beliau membangun pondoknya, semua peletakan kelas di kamare no endi jedinge teng pundi niku langsung konsultasi datang Kanjeng Nabi. Nah, karena Quran sendiri sudah mengatakan bahwa jangan dikira orang yang telah orang yang mati syahid itu amwatan, jangan dikira mereka itu telah meninggal, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bahkan mereka itu masih hidup di sisi Allah dan diberikan rezeki. Artinya diberikan rezeki itu mereka masih diberikan kemampuan untuk mengajarkan pada umatnya. Apalagi para nabi, orang mati syahid aja saged memberikan niku turzaqun, mboten amwat. Makanya kita datang ke para wali itu sebenarnya sangat mungkin untuk menyambungkan ruh kita kepada mereka. Nggih, kados sing ngriki lek pas hol kan sing disenengi wiritane Bang Abdul Azim niku napa? Fatihah ping 500 ngoten nggih. Kuat mboten jenengan Fatihah ping 500 niki? Nggih, Fatihah ping 500 niki nggih lek ben mboten angel-angel lek wong 10 ya maca pinten 50-an nggih. Lek wonge 100 ya pinten? Nggih. Nggih wis dipingno mawon lek jenengan mboten kuat. Memang wiritane para wali ngoten niku berat. Menawi Mbah Hasyim Asy'ari niku sing paling disenengi niku surat Kahfi. Dadi lek misalkan jenengan kok ziarah tinggene makamnya Mbah Hasyim Asy'ari niku yang paling didemeni surat Kahfi. Di macam-macam makam niku wonten sing didemeni kalih Shahibul Maqbarah. Sinten niku mangke saged gampang nyambungnya. Jadi lek jenengan misalkan wali niki senenge diwacakno tahlil, jenengan tahlil teng riku, terus kemudian napa jenenge hajat jenengan nyuwun teng riku insyaallah dipun paringi gampang kabul. Dilek tengene Mbah Hasyim niku mboten namung tahlil tapi maca surat Kahfi. Wonten tengene makam mboten gak usah maca napa-napa, mek njaluk tok niku nggih wonten. Dadi macam-macam. Khasnya tinggene tiap-tiap ulama niku mempunyai kesukaan yang berbeda. Kados jenengan niku lho nggih. Jenengan nak senengane macam-macam nggih, beda-beda. Ana sing seneng sate, ana seneng gule, lek sowan ana sing seneng digawani gula, ana sing seneng digawani mie macam-macam. Lah ngoten niku nggih senengane beda-beda. Ketika jenengan senengane kok diplekno sing senengane kok dikei, maka orang jenengan niku sing disowani mesti bakal apa karepe langsung tak turuti. Biasanya ngoten. Nah, niku khasnya para ulama seperti itu. Sampun. Lajeng sak sampunipun napa ingkang berkaitan kalih memandikan, kemudian watakfinu mengafani jenazah. Watakfinuhu bisa tiri auratin. Jadi mengafani mayat itu adalah dengan suatu yang bisa menutup aurat. Untuk laki-laki berbeda dengan perempuan. Jumlah kain yang digunakan untuk menutup orang laki-laki dan perempuan niku berbeda. Sami napa mboten? Pak kula tangketi jenengan biasa lek ngomong ngafani ngulesi jenazah niku lanang kali wedok sami napa mboten? Koyoke sami. Nggih. Biasa lek kula ningali kok padha ae lanang karo wedok sama padahal mboten sami. Benten. Laki-laki itu ngeten. Menawi laki-laki ngeten. Menawi laki-laki niki dengan menggunakan 3 lembar. Menawi ngeten. Wa akmalu lidzakari salasatun ya ummu kullan minhuma al badan.
wa jaza ayyazdata tahtaha qamis wa imamah wal unta izaron faqamisun fakhimarun falafafatani untuk laki-laki niku dengan menggunakan 3 lembar yang menutupi seluruh badannya dan boleh ditambahkan di bawahnya itu qamis dan imamah. Jadi napa? Qamis baju kurung dan imamah serban. Nanti baju kurung niku mboten baju kurung lek jenengan jahitane kanan kiri niku, lek mayit biasanya namung dibolongi tengahe, kain ditekuk dibolongi tengahe, ngoten. Nah niku untuk laki-laki. Kalau perempuan niku kemudian ditambah izar nyamping sarung. Tambah sarung. Faqamisun kemudian ditambahkan baju kurung. Ngoten baju kurung terus kemudian khimar niku kudung. Terus kemudian 2 lapis niku untuk perempuan. Niku mengkafani perempuan. Wa yakfi al mayyitu ngeten. Sakniki ngeten. Bagaimana kalau orang yang meninggal niku, jadi itu orang yang masih punya hutang. Nah, masih punya hutang. Kan pada dasarnya ngeten. Sesuatu yang digunakan untuk merawat jenazah itu adalah tirkahnya mayit, harta tinggalannya. Harta tinggalannya niku nggih harta tinggalannya yang digunakan untuk merawat jenazah. Termasuk membeli kain kafan, termasuk biaya untuk ngeduk jenazah dan seterusnya niku menggunakan harta tinggalan mayit. Sedangkan untuk niki untuk biaya tahlil dan seterusnya niku pun diambilkan dari harta peninggalan jenazah. Tapi kenapa? Karena harta tinggalan jenazah itu adalah hak waris. Jadi niku pun miliknya ahli waris. Kecuali semua ahli waris sepakat. Nah, kecuali semua ahli waris sepakat, misalkan ngeten. Jadi harta tinggalannya jenazah niku wis ngene awake dhewe sepakat ya, iki bagiane dhewe sebagian digawe napa? Digawe biaya selamatan. Nah niki angsal. Tapi kalau dari harta peninggalan mayit niki mboten angsal, saking harta tirkah. Nah niki kadang-kadang sakarepe dhewe napa jenenge biaya selamatan gawe dhuwit tirkah. Niki mboten angsal. Lah termasuk ngeten. Untuk orang yang masih punya tanggungan hutang niki bahkan untuk pakaiannya, di pakaian apa jenenge ulesnya niki hanya ules minimal mawon, ndak boleh lebih dari minimal. Yang penting pokoknya minimal paling boten dia bisa menutup seluruh tubuhnya. Lek minimalnya yang haknya Allah itu adalah seperti orang sholat. Lek lanang niku sing penting nutup napa mulai pusar sampai dengkul, mulai pusar sampai dengkul, minimalnya seperti itu. Niki untuk haknya dia dengan Allah seperti itu. Sedangkan perempuan nggih seluruh badan kecuali napa niki telapak tangan dan wajah niku untuk perempuan. Nah, untuk orang yang punya hutang nggih niki wau. Kenapa kok ngoten? Karena beratnya masalah hutang ini. Kanjeng Nabi niku kalau ada orang yang meninggal dan dia masih punya tanggungan hutang, niku beliau bahkan tidak mau nyolati. Tidak mau nyolati. Ini untuk pelajaran mawon, boten terus kemudian nyolati itu tidak boleh. Sahabat dipersilakan, tapi Kanjeng Nabi tidak mau. Itu bukan tidak boleh nyolati orang yang masih punya hutang, tetapi tengriku untuk pelajaran betapa beratnya masalah hutang piutang. Nah, makanya betapa beratnya masalah hutang piutang. Makanya bener misalkan sinten mudin niku ketika memberangkatkan jenazah itu dia bilang begini, ngeten lah ngomongnya, menawi jenazah niki nggadah tanggungan apa? Hak adami kali jenengan, nyuwun jenengan segera berhubungan dengan ahli waris. Nah, berhubungan dengan ahli waris.
Penting berhubungan dengan ahli waris niki. Menawi jenengan memang gak ada tanggungan, jenengan segera datang ke ahli waris. Niki bukan bermaksud memberatkan ahli waris, tetapi bermaksud untuk meringankan jenazah. Meringankan jenazah. Kenapa? Rohnya orang yang meninggal, dia mesti punya tanggungan hutang. Itu nanti pasti tergantung di antara langit dan bumi, tidak diterima oleh Allah. Rohnya orang yang masih punya hutang. Nah ini makanya beratnya masalah hutang piutang, hakul adami. Nah ini begitu beratnya. Nah maka penting bagi kita semua sakderenge kita niku napa meninggal itu paling tidak harus ada yang namanya wasiat. Namanya wasiat. Niku wasiat niku berarti pesan yang ditangguhkan sampai dia meninggal. Pesan yang nanti dilakukannya setelah dia meninggal. Niki jenenge wasiat. Nah, cuma wasiat niki ndak boleh lebih dari sepertiga harta mayit. Kalau misalkan ngeten, misalkan wis kabeh hartaku sing tak miliki iki tak kekno nang ngene masjid misalkan nggih. Tak kekno nang masjid. Niki tidak boleh langsung dilakukan. Maksimal yang boleh diberikan hanya sepertiga. Yang selebihnya itu adalah haknya ahli waris. Kalau memang ahli waris niki wis ya wis iki hakku, hak sampean saiki ben kelakon hajati wong tua iki wis saiki dikekno ya, dikekno nang ngene masjid. Dan iki angsal berarti napa? Ahli waris sudah merelakan. Lek mboten nggih tetep mboten pareng. Pun. Wa aular rijal bi aulahum bisolati kama yati. Lebih utama-utamanya orang yang lebih utama-utamanya orang yang memandikan jenazah, termasuk lebih utamanya orang-orang yang menyolati jenazah itu adalah keluarganya. Jadi sing paling sae dalam mensolati, termasuk nggih merawat niku wau, menyolati niku adalah orang keluarganya. Makanya saya misalkan keluarga niki semuanya sudah dididik untuk siap merawat jenazah. Keluarga niki dididik untuk siap nyolati jenazah. Keluarga itu dididik untuk siap ndongakno tengene jenazah. Niki harus punya kesiapan. Makanya ketika orang itu ketika orang itu meninggal dan kemudian keluarganya niki tidak bisa merawatnya, maka malih sing nglakoni tiang lintu. Senakoni malih tiang lintu. Nah, sampun. Niku nggih, niki kula mboten membahas secara detail untuk masalah napa mengkafani karena niki kudu praktek. Lek praktek ngeten niki mungkin waktune mboten cukup, tapi memang kapan-kapan perlu praktek nggih kados sing dilampahi. Ning lak nate nggih singen waktu Majelis Taklim niku sempat teng masjid niki nggih mpun nate praktek. Terus kemudian nggih napa tenggene Majelis Taklim teng pundi nika NU teng Kuwatu niku nggih nate praktek. Nek mangke perlu kita sedaya niki belajar nggih. Jane sing perlu ya sing nom-nom barang niku. Sing tuwek-tuweke sakjane karek digawe praktek mawon. Nggih. Sing tuwek digawe praktek lah. Sinten sing praktek sing nom-nom. Lha sing ngaji sing akeh sing tuwek. Arep digawe praktek ngafani lho sing ngaji sing wis pantes digawe praktek. Iki malah repot ngeten iki. Sajane nggih ngaji ngeten iki sing pas masalah ngeten iki sing nom-nom. Sing pas ngaji ngeten iki sing nom-nom. Kenapa? Karena nggih mboten mesti lek sing tuwek niku mati dhisik mboten mesti, cuma akeh-akeh lak ngoten nggih. Lah umume ngoten umume. Dadi mergo umume ngoten sing pantes ngrawat niku sing nom. Pun. Wa dafnuhu fi hafratin tamna'u raihatan wasabuan. Ngoten. Lajeng sak sampunipun dikafani, diulesi.
Nggih. Niku kemudian dipun kuburaken. Sekedap wonten sing nate tanglet ngeten, Pak, misalkan wonge sugih. Nah, wonge sugih. Lek misalkan ngubure niku nggawe kain sutra angsal napa mboten? Angsal napa mboten, Pak? Lha wong aja meneh tuku kain sutra. Nggih. Misalkan dikubur bunder-bundere ya gak lemah tapi emas iku ya kuat misalkan. Nggih. Niku ya napa hukume? Nggih. Lek tenggene napa dipun ngendikaaken bahwa banyak ulama mengatakan itu hukumnya adalah haram karena itu menyia-nyiakan harta. Jadi gak oleh gawe terlalu apik. Iki mboten kena terlalu apik. Terus bagaimana kalau menulis sesuatu bagian dari Quran tenggene kafan. Jadi ngeten. Guru kula niku nate ngijazahi ngeten. Lamun pengin kita niku jenazahnya niki utuh. Niki kain kafannya niki ditulisi ayat kursi. Nah, ditulisi ayat kursi. Niki angsal tapi nulisnya nggawe banyu. Nah, dadi mboten damel tinta. Dadi kain kafan niku nulisnya nggawe banyu. Dadi misalkan ngeten napa? Ngecelup banyu nulis Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum niku nggih sampai selesai. Lah niku wonten dipun buktekaken. Jadi suatu saat wonten lare niku orang tuanya meninggal. Dadi ayahnya niki meninggal. Terus kemudian ditulisi ngoten niku. Nah, selang beberapa tahun niku ibuke meninggal. Lajeng kemudian badhe dipun sarekaken ting jejere. Lah ketika ngeduk niku ngeneki kuburan ngene bapake niki wau. Lah ternyata teng riku ketinggal bahwa jenazah niku masih utuh. Nah niki sampun dibuktekaken ngoten niku saking hebatnya Al-Qur'an. Dadi Qur'an niku subhanallah, begitu hebatnya, begitu indahnya sampai napa jenenge banyak hal niku yang saged dilakukan dengan Al-Qur'an. Jadi Qur'an niku ngeten. Kados jenengan semerep rajah-rajah niku nggih. Wonten sing seneng nulis rajah niku. Nggih. Rajah niku sebenarnya hampir semuanya dari Quran. Bahkan sing angka-angka niku nggih termasuk saking Quran. Lah saking Quran niku kan kok angka metune karena Quran itu karena ada huruf tiap huruf itu ada perwakilan angkanya kayak abajadun hawazun hatoyakun lamanun niku nggih 1 2 niku nggih lek mim 10 nggih siji napa hamzah niku siji niku di napa lafadznya Al-Qur'an niku dijadikan jadi huruf kemudian didamel nulis raja. Lha niku saking Quran. Di Quran niku saged damel napa mawon. Nggih makane obat utama dan paling pertama itu adalah Al-Qur'an. Pokok diniati. Jadi lek jenengan maca Quran niat dari tombo ya tombo, lek mboten. Nah niku nggih, niku Quran. Makane saged ditulis tinggene napa? Tinggene kain kafan. Nah, niku banyak sing wonten napa doa-doa termasuk nggih kathah di antaranya nggih niku wau ayat kursi niku ditulis ning Quran tapi nulisnya pakai toya mboten pakai napa tinta. Pun niki sekedhik kula cuplik ingkang berkaitan kalih ules. Pun kemudian menguburkan mayit. Menguburkan mayit itu di dalam khufrah wadafnu fi khufratin tamna'u dalam lubang yang mencegah baunya biar tidak sampai keluar. Terus yang kenapa jenenge keduaan niku juga mencegah apabila ada hewan buas yang mau mengambilnya. Nah, niki kemudian sampai nanti memakan jenazah niku. Lah niki minimalnya menguburkan mayit. Nah, minimalnya menguburkan mayit seperti itu. Nah, terus kemudian
Wa kharaja bi khufratin wad'uhu bi wajil ardi wa yubna alaihi ma yamnu dainika. Lah niki mboten nangsal misalkan ngeten. Nah, ngeten nggih. Pak misalkan ngeten ya napa? Jadi mayit niku dideleh terus ndure dikai tutup. Nah, tutup niku sampai mencegah bau, misalkan ditutupi lemah, jadi di napa jeneng? Ditandur. Ditandur kaya napa nandur napa? Dideleh terus ditumpuki lemah. Nah niki mboten nangsal. Jadi kudu dikeduk. Wa akmaluhu qabrun wasi'un umuki arba'ati adru'in wani subidira ilyati. Sempurnanya kubur niku yang napa yang luasnya niku 4 dhira dan separuh dhiranya tangan. Jadi napa 4 niki 4 dhira setengah. Nah, 4 dhira setengah. Terus kemudian dihadapkan kepada kiblat. Dihadapkan kepada kiblat wa yundabu al-ifda'u bi khaddihi al-aiman. Terus kemudian disunnahaken napa pipine niki, pipine mayit niku ditemplekno tenggene lemah. Jadi dibuka niku dibuka napa nggih, ulesnya dibuka nggih. Terus dibuka wajahnya ditempelkan ke tanah. Nah, tempelkan ke tanah. Yusanu wat'u jaridatin khadra. Kemudian disunahkan lek pun mantun ditutup, terus kemudian dipun sunahkan dikei niki. Dikei napa daun-daunan yang hijau di atas kubur. Mboten nak jerone tapi nak njabane. Dadi njabane niku dikei lek saniki kembang nggih, dikei kembang. Nah, pun. Anil Imam Taqiyuddin an walidi anil faqih Abi Abdullah Muhammad Al-Hafidh anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man akhadha min turabil qabri halad dafni biyadi hala iradati wa qara alai inna anzalnahu fi lailatul qadr sab'a marratin wa ja'alahu ma'al mayyiti fi kafani au qabri lam yu'adzab dzalikal mayt fi qabrin. Menurut dari Imam Taqiyuddin, dari orang tuanya, dari Faqih Abi Abdullah Muhammad Al-Hafidh, Kanjeng Nabi ngendikaaken, sinten mawon tiyang ingkang mengambil tanah kubur ketika dikuburkan niku, jadi njukuk lemah, terus kemudian dibacakan inna anzalnahu fi lailatul qadr niku nggih, dibacakan 7 kali. Kemudian tanah sing diwacakno niku dicemplungne tenggene dibarengno tenggene mayit. Nah lek sing penak niku dielokno tenggene apa? Bantal, buntel-buntel niku lho. Nah niku dielokno tenggene bantal niku terus diwaca disebulno ping 7. Niku mangke lam yu'adzab dzalikal mayit fil qabri. Mayit tersebut tidak akan diazab selama di alam kubur. Nah, selama di alam kubur tidak diazab. Nah, niku nggih diwacaaken apa? Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ngoten. Jadi niku nggih sing bagus kita niku nderek jenazah niku mboten mek ngetut tok, mboten mek teko tok, tapi ya napa carane kita niku bisa berkontribusi memberikan manfaat kepada jenazah niku. Termasuk nyolati jenazah, termasuk mengiringi jenazah, termasuk ndongaaken jenazah, termasuk niki wau lek saged nggih macaaken niki wau inna anzalna kaping 7 terus kemudian diikutkan tinggane napa jenazah tersebut. Nah, sing justru biasane sing kaya biasane sing tukang ngeduk niku sing ndamel bunder-bunder. Lah niku lek iso macakno dhisik. Nah, dadi lek ana wong lali niku wis diwacakno. Nah, lek ana sing wong lali niku wis diwacakno. Dadi mboten sampai kelalen. Pun. Kemudian wayajibu ija'uhu fil qabri ala syakihi al aiman. Wajib jenazah itu dihadapkan ke arah kiblat. Nah, wajib dihadapkan ke arah kiblat. Tadi mboten kenek
jenazah niku mlumah. Jadi misalkan kok diketemukan ternyata jenazah niku dikuburkan dalam keadaan mlumah, kalau memang baru saja belum lama mayat itu diyakini belum hancur, maka harus dikeduk kembali terus kemudian dihadapkan ke arah kiblat. Ngoten nggih. Pak, ya nopo kasusnya orang yang mati Covid kemarin. Nah, niku nopo mlumah nopo madhep kiblat. Lek cara jenengan pripun, Pak? Sing dipeti niku madhep kiblat napa mboten? Sing dipeti niku lho. Madhep kiblat, nggih. Dadi ngeten, kula sampun tanglet teng ngene yang ahli orang yang biasa ndamel peti. Jadi peti itu ada untuk orang muslim, ada untuk orang non muslim. Nanti untuk wong Nasrani wonten, untuk orang muslim wonten. Lah kula tangletaken apa bedanya peti jenazah untuk orang mukmin dan orang Nasrani? Bedanya kalau untuk orang mukmin itu ada ono ledokane. Dadi onten ganjele sing sak jedenge wong, terus kemudian tiang jenazah niku akhirnya mlebu niku miring, mboten mlumah. Nah, dadi ngoten nggih. Dadi pun nyangka berarti jenazah iku sing zamane Covid wingi jenazahe mlumah mboten. Karena untuk peti matinya orang mukmin itu berbeda. Jadi teng riku ono onten ganjele langsung. Jadi mboten lumah tapi memang sudah miring menghadap ke arah kiblat. Nggih muga-muga mawon. Napa jenenge ndek ngene petine niku tulisane napa kepala kali kaki. Nggih sing repot iku misalkan ternyata ngene wayahe sirah. Nggih malih madhep pundi mayite? Madhep ngidul, malah madhep ngetan. Nah niki lek kok napa jenenge misalkan sing ngubur, iya lali aku iku sisih anu iku tak delekono. Dia baru tahu ternyata cirine ana napa jenenge tenggene napa petine niku anu lek ciri ngene iki berarti nek ngene sirah. Tibake sing ngubur niku keliru. Lah niku kudu diduduk. Nggih diduduk dipindah ngoten nggih. Nah, diduduk dipindah niku napa jenenge nalikane menguburkan mayit lah. Napa sing diwaca ketika memasukkan jenazah? Napa sing diwaca, Pak? Nate nglebetaken jenazah. Nggih lho, nrimo jenazah terus nyemplungi nang ngene kuburan niku. Niku napa dungane? Hah? Napa azan? Mboten nggih. Napa dungane? Bismillah wa billah wa minallah wa ilallah alallah wa fillah. Niku nggih. Niku doa napa yang dibaca ketika memasukkan jenazah ke liang lahat. Jadi sebenarnya ngeten. Tenggene kuburan niku ada namanya liang lahat, ada namanya liang cempuri, cempuri. Lahat niku liang yang dikeduk di sebelah barat. Jadi cara misalkan kotak ngoten nggih, kotak kuburan niku lak kotak ngeten. Lah niki tenggene sisih kulon niki dibolongi sak sedenge wong. Dibolongi sak sedenge wong, terus wonge dilebokne miring ngulon nggih. Terus ditutup kalih lemah. Niki mboten usah telesik. Nah, nggih diureki napa lek lemah teng niki saged karena lemah ngring niku lumayan atos. Nah, lumayan atos. Tapi lek tanahnya niku tanah sing gembur niki untuk menjamin jenazah mayit itu tidak sampai guling niki ndamel tiang liang cempuri. Liang cempuri niku kotak ngeten tengahe dibolongi sak sedenge wong miring. Ngoten nggih. Jadi kotak ngeten tengahe dikei bolongan sak sedenge wong miring. Dadi ngen jenazah niku begitu nyemplung plek niki pun mboten guling. Lah lek ngoten mboten butuh telesik.
Lah bahkan telisik niku sebenarnya idhaatul mal. Cara anu nggih, cara napa jenenge? Wong kayu apik-apik kena digawe liyane kok malah melok dikubur. Nah niku lho niki jenenge idhaatul mal. Jadi niat-niataken bondo karena untuk diikutkan kepada jenazah itu ndak boleh ada barang berharga. Lah bahkan termasuk kayu niku lah barang berharga sakjane nggih. Wong kena digawe meja. Ha kena niku makane mboten kena kayu api-api, wong kayu mentang-mentang sugih nggih kayu jati. Nggih mboten perlu. Niku karena idhaatul mal, eman-eman. Lah niki makane lek cara napa jenenge sunnahnya itu pakai liang lahat. Jadi liang lahat niku mboten liang kotake niku mboten. Niki jenenge nggih kuburan ngoten mawon. Tapi untuk yang disebut dengan liang lahat niku yang napa lubang di sebelah barat. Jadi mari gawe kotak, matur ngomong kotak ngeten nggih. Terus di sebelah kulon niku dibolongi sak sedenge wong turu miring. Nggih, sak pleke wong iso turu miring. Misalkan wong niku lek napa miring niku kira-kira dhuwure 30 cm misalkan. Utawa punjul nggih, misalkan setengah 50 cm. Nggih dibolongi jerone napa dhuwure niku 50 cm. Majune kira-kira wong niku lek turu nggih katakanlah 20 cm ditambah 20 kalih 50. Dadi 20 niku jerone, 50 niku dhuwure. Niku jenenge liang lahat. Tapi teng mriki mboten umum nggih. Mboten umum. Pun mboten napa-napa. Sakjane ngeten, sakjane nggih. Pada dasarnya yang wajib itu adalah miring menghadap ke kiblat. Pada dasarnya ngoten. Dadi miring sirahe ndek sisi lor, miring ngulon, miring menghadap ke kiblat. Napa jenenge nggih, miring kepalanya di sebelah utara, awake dodone ngadep kiblat. Nggih, saged dipahami nggih. Lah, pada dasarnya hajate ngoten. Lah, yang diajarkan sunnahnya itu sebenarnya pakai liang lahat. Jadi dicemplungne di blekne madhep nang kulon. Dadi ingin langsung diuruk tenggene lemah niku mboten usah telisik. Lah tapi teng mriki umume ya madhep kulon tapi dikai telisik ben mboten guling. Tujuane telisik niku napa, Pak? Kersane mboten guling. Mboten ben mayite iso ambekan, mboten. Nggih, mboten. Jadi dikai telisik niku tujuane kersane mayite mboten guling. Mboten guling. Tapi sebenarnya nggih rawan, tetep rawan sebenarnya nggih. Lek cara jenengan kan lek misalkan niki lek telisike niki kelonggaran. Mboten mepet. Dadi lek masang telisik niku sing mepet teng ngene jenazah. Misalkan niki jenazah mepet ngeten. Sampai kira-kira dipastikan mayit niki mboten sampai melumah. Dadi kok mari ono misalkan kan mayite kesel maro melumah ngoten nggih. Nggih. Ngoten nggih. Dadi dipastikan mayit niki mboten sampai melumah. Utawa pun sampai murep. Lah kadang-kadang kula ningali wong ngubur niku mayite kadang sampai meh murep. Mboten saya mulai meh murep. Nah niki jadi jenengan pepetaken, dipepet nopet tenggene arah barat, terus telisike niki mepet tenggene mayit ben mboten mayit niku sampai melumah. Nah, karena teng mriki kan mboten umum damel tiyang liang lahat. Lek liang lahat sakjane aman. Mesti mboten saged karena dibolongi sak pase wong terus ditutup lemah. Mboten saged mayit niki sampai guling. Atau tiang cempuri lek lemah niki gembur. Tiang cempuri niku kaya nggih. Sret terus ana ngeten nggih wonten napa niki cemplongane jero niki. Pun niku berkaitan napa menguburkan kalih mengkafani jenazah. Nggih, singkat-singkat mawon, mboten kula waca detil niku mangke ada napa? Ada pelatihannya khusus kula bacakan hanya di sekitar masalah mengkafani dan menguburkan. Nah, nanti pertemuan lagi kita membahas masalah menyolati. Sampun, mangke termasuk sing mungkin perlu didiskusikan. Ini kan ada viral napa? Wong napa kedelep nggih mati. Iki wis mati apa durungan mboten semerep. Nah, iki lek mati kudune kan
dusi. Lek gak didusi piye? Apa ya kena disolati? Nah nggih. Lah niki kita mau nyolat gaib, ya lek wis mati lek durung. Nah niki. Lah niki mangke sing perlu dibahas ngoten nggih. Pun ngoten mawon mugi-mugi sekedhik niki bermanfaat. Mugi-mugi dados napa lantaran kita sedaya dipun paringi ilmu ingkang berkah, umur ingkang berkah, keluarga, panggenan dan semuanya ingkang berkah. Mugi-mugi kita disepunten dosane kali Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa salafus shalih. Wa ila nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا